Pripatmu weruh, kupingmu krungu. Nalika Rama nembung nglamar. Wangsulane Rama gengerang kepiye? Nyonyok rasane Rama. Saya-saya tembunge Pujiwak. Sak Pujiwak wis wani ngakai rasane Rama. Dinakwa Rama kuwi menungso kang wis koncatan rasa gara-gara kowe. Najan wangsulane Pujiwak kae ora cetha. Lamun Pujiwak nampik karo kowe, kudune kowe wis bisa ngerti jawabane. Jawabane cetha. Lamun Pujiwak ora tresno karo kowe, tegese ora gelem tok pundhut garwa. Kula kujaluk cukup sepene. Diilangake rasamu Pujiwak saka atimu. Golek bocah wadon sing ayune ngluwehi Pujiwak. Aja mung siji. Rangkep kurang percaya, tak ragati waton aja Pujiwak. Boten Kanjeng Rama. Boten piye? Kula namung tresno kaliyan Bibi Pujiwak Kanjeng Rama. Liyane Pujiwak? Boten Rama. Liyane Pujiwak? Kok Pujiwak karo tole? Ora. Liyane Pujiwak? Jagat Ginelarangga tebane ora mung sak godhong pira. Wanita iku ora mung jati. Supaya hati kuno menawi kula boten kelampahan dawuh kalian Pujiwak. Kapilau Rangga mati depanipun Kanjeng Rama. Kapilau Rangga mati Kanjeng Rama. Jadi baleni temu. Menawi kula boten kelampahan dawuh kalian Pujiwak. Kapilau kula mati Rama. Wong kowe mati. Lamun ora kelakon rabi karo Pujiwak. Tok anggap Rama ora tegel mateni karo Mas Cokrojoyo, monggo kula aturi meper hargane kamsan. Monggo dipunanakaken. Monggo. Kanjeng Rama paman. Oleh Said Dawuh. iki perkara keluarga. Rangga Jaya kae putraku. Arep tak jor arep tak lulur kuwi anak-anakku dhewe. Kowe iki tangga lomo, aja nyampuri perkarane keluargane wong liya. Kula ning kene, kowe minggir tak patenane. Kang Mas Cokrojoyo. Kula ngertos menawi Kole Rangga Jaya menika putra panjenengan. Menapa mboten kondang anggenipun Kang Mas Cokrojoyo dados pengayoman, dados bupati, menawi mboten mejahi kalian ingkang putra. Napa karana gaweane gampang nggih? Kang Mas, menawi wonten perkawis monggo dipun rembag kanthi tirtaning kawicaksanan. Sampun nuruti dhateng hardane kanepson Kang Mas. Hai, Dawuh. kowe bisa ngucap kaya ngono mergo kowe ora dadi aku. Mergo ora nglakoni kaya aku. Aku wong tuwa diwirang-wirangke karo putra. Ning pendopo ngerang kowe ngerti dhewe. Kowe weruh kowe krungu dhewe. Rama ageng ngerang, Rara Pujiwak nyonyok rasaku. Gara-gara aku nglamar marang Pujiwak kanggo
Ranggajaya. Ranggajaya panglamane ora ditampa. Kaya ngono ora mendha malih saya ndodok. Tembunge keladuk ora kelakon daud karo Pujiwat. Luwung mati kaya ngono kuwi ora sembrono. Inawu hama asobirin kan. Ini ae ora ana birin-birinan. Ngamuk doli biran-birin ae. Sabar Kang Mas. Kula ngertos nalika wonten ing pendhapi Kasunanan Ngerang. Panjang diajeng Rarayana paring pawangsulan tapi atur pawangsulan dhateng panjenengan ing kados ngaten. Nanging kula mboten badhe nglepataken dhateng diajeng Rarayana. Sambet kalian kawontenan kulawarga ing Panti Ngerang menika nembe kemawon nandhang susah. Icalipun garwa kula diajeng Rarayana. Kang Mas, sakmenika ngaten. Kula ingkang badhe manggon tengah. Kula ingkang badhe nengahi perkawis menika. Menawi saestu Pujiwat nampik dhateng Tolerangga. Mangke kula ingkang saged dhawuhaken Tolerangga kalian Pujiwat. Saestu Bapak. Saestu nggih. Menawi nggih. Dawuh. Baik. Dawuh. Ora usah kemlinti. Ora usah kemlancang. Tembungmu kowe saguh kerabekne Rangga karo Pujiwat. Yo, Nggih, kula saged. kowe iki sapa sae? Kowe iki ning Panti Ngerang lungguh mudadi apa kowe kuwi? Pujiwat kuwi mung seduluripe. Ning Ngerang kowe iki anak mantu. Sepiro tancepe wewenangmu sambung kalan Pujiwat kok kowe saguh ngrabekno Rangga karo Pujiwat? Kula ngrumangsani nek kula niku mung anak mantu. Sesambetan kula lan Pujiwat mung dulur ipe. Nanging pangreng kowe Pujiwat kalih kula menika mboten benten kados kadang kethok kunir. Nan Kula saged tanggung jawab. kula tanggung jawab ning wonten syaratipun. Syarat iki. Nah, menawi Kang Mas Cakrajaya saged ngrebat garwa kula diajeng Rarayana saking tanganipun Maling Kapa Kediri, boten esuk boten sore Tolerangga dhawuh kalian Pujiwat. Syarat kuwi. Syaratnya namung niku. Ya. Mergo kowe kelangan bojo, arep rebut bojomu kowe ora wani. Terus nganggo dalan iki. Janji aku bisa mbalekno Rarayana tegese wal saka tanganing Kapa Kendiri bali nyang tanganmu Ranggajaya, Rabi lan Pujiwat. Tak sakui. Janjimu karo aku. Alwaktu dainun janji padha karo kang. Kowe aja sembrono janji karo Cakrajaya. Kowe sulaya kowe aku batalan. Lali? Kok ora pencilaan. Nuruti anak ora urung totoane nyawa. Merga Kapa Kendiri kae biyen Brama corah maling kondang. Ning wong tuwa kepengin tanggung jawab mantuk marang anak. Ora ketang nyabrang segara geni, totoane pedoting guluun cating lawa. Tak labui. Ora pencilaan ora keluyuran ngenteni Rama sing balik karo Rarayana. Bu, Si kula ramani. dongakno. Muga-muga aku bisa jembadani karepane anak. Aku njaluk pamit lho. Loh. Pamit karo ibumu. Pamit ngampun Lah kene. ampun ora enten. Ambung ora kene bodoh-bodoh dhewe.
dhewe. Pun mangajengaken. Bojone wong ta piye? Kan ronggo padha gene. Maune sing dadi kowe iki ya ngene iki. Pengen ijah iki lho. Aku titip Ronggo Jaya. Kula ngene iki. Bu, Ji Ramani. tak sangkai opo kene iki. Makinipun kula saged jawab kali Bibi Pujiwan. Lo aku duweni gagasan sing kaya ngono iki mergo aku percaya kelawan wong tuamu ya ramamu Kang Mas Cokrojoyo. Tan Wurunga mengko bisa ngalahke paling populer. Mesti kemawon Kang. Kula saking menika Pak. Iya ya iki. Sawetawis monggo dipun nanti pun panjenengan. Lah, Ayo nggih. Senajan to. Sipun karo aku sedina kaping 10 paling besar. Bulan kesan cuma doakan di paten bulan. supaya ngeripit lan bendaramu Raraya. Rime, kampung. Gelem, Boten kula. yen pancen ora gelem kono-kono. Kabeh para putri ngarampungake pakaryan. Aku kepengin mirunggan kelawan Raraya. Jenengan atasi dhewe. Kok aja diatasi dhewe lho. Nggih, ayo Dok. Aja kaya ngono ya. Sayi maring kok. Kang Mbok Rarayana, Yo kene tumindak nunggas kaya ngono ya. aku tumindak kuwi apa dasar kang ngaton. Coba dieling-eling. Rikala sliramu kabradat kelawan Adipati Patak Barat. Wanter dawuh pangandikane Rama Guru Sunan Derajat. Sapa sing bisa ngluwari bandane putraku Rarayana bakal dijauhake. Monggo sing bisa ngluwari sliramu saka cengkermane Adipati Patak Barat kuwi pun kakang. Sliramu dadi jatuh kramane. Yayi, Monggo tak aku yemut yayi. Nalika semono, nalika ana cyber. Loro pilihane yayi. Sampeyan ora milih hati, nang milih bumi yayi. Wong semono, saiki aku kok dadak papan iki to ning Kabupaten Bintang. aku
Baton milih bumi buntar. Coba sawang kasih suatu. Yen dino pirang dino, yen sasi pirang tahun, yen tahun pirang tahun. Mergo aku ora bisa caket lawan sliramu. Yai Malingkoko. Tembung kan kaya ngono. Kuwi wis kebacut Yai. Jalaran arep kepiye wae aku wis kagungan jantung. Ora yo kan masunan. Panting ngono. Nanging yo kene Yai, tumindak kok bacut. Roroyono, aku lilo bumi butar kok pek baton seliramu dadi garwan. Ana tetembungan angge-angge orang-orang ora melu gawe ning melu ngomong aku. Aja kaya ngono Yai. Aja kaya ngono Yai, aja kok bacut iki. Saya tukira iki aku garbini Yai. Najan tonggar bini aku saguh ngomong bayi sing tok kali. Yai, senajan to sliramu raes-raes tresno paribasane, aku ora bisa ngatini karo sliramu Yai. Isih wangkal, seliramu isih uga. Apa kelakon tumindak kejem lan nangis kelawan sliramu? Pisan maneh tak elingke aku ora bisa ngatini karo Piye? Yen ora gelem kelakon tak uga. Tenang. Ciloko, ora ono ciloko. Kok iso? Ora ono ciloko. Aduh wae to Yai. Kuwi kagungane pun Kakang Yai. Badhe tumindak napa? Wangkal puguh kanggo Roroyono bakal tak uga maksud. Mangkirian cabar langkung rumin, jalan wonten wigatos. Ana wigatos. Wonten pengamuke Kakang Cakrajaya saking Tunjung Pura. Kang Mas Dipati Cakrajaya saka Kadipaten Tunjung Pura. Barang ngamuk ana ing Bunta. Wigatosipun nyuwun balinipun Roroyono yen ngono singetake. Ayo, Kang Pangeran. Aja Yai.